Ai begegek ugeg saduli tombel Gus kepareng rawuh wonten ing madyane pesanggrahan nggih pecrabaan Karang Kadempel Gus tartentu wonten bab wigatos ingkang badhe panjenengan dawuhaken dumateng ingkang pun abdi sinaosa ingkang pun abdi menika sampun keladuk ing yuswa parandene napa ta ingkang waget kawula biyantu ngarsanipun jenengan dika inggih semanten ugi ingkang pun abdi anggenipun kawula kala wau gegojegan wonten madyaning Raramba kalian kakang kula Garing lan uga adi kula Bagong nggih matur sembah nuwun Ibu rawuhipun ana apa Kakang Semar menika nggih tepuk tangan dumateng tamu Karang Kadempel hari ini Gus mbok menawi wonten bab wigatos ingkang badhe dipun ngendikaaken sumangga ingkang pun abdi badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dawuh sabda waduka Gus Kakang Semar kula semengko rasane ngatining Janaka dene dina iki anak-anakku padha bondo yuda ora rukun ora akur mung sabab rebut yuda lan rebut kanugrahan tumraping Senopati Agung ana ing negara Ngamarta. Wong-wong enom niku kladuk wani kurang geduga nek tak raosake niku mboten kok kula ngrasani dumateng bendara kula ing Trajutresna utawi bendara kula wonten ing Pringgondani babar pisan mboten. Kula badhe tanglet. Senopati niku dapukane napa, Gus? Ya Senopati iki minangka dadi Manggalayuda. Cobi dipun cethakaken Manggalayuda niku kersanipun pripun? Manggalayuda kuwi minangka dadi pepucuking ngajurit utawa iso disebatake yen kuwi dadi panglimane ngaperang. Berarti lak urusane ming kalih peperangan. Ya ora Kakang. Kejaba peperangan ananging uga memayu hayuning bawana lan uga memayu hayuning jagat anggih kula pitados ning lak menawi dipun garis bawahi wong rebut wahyu Senopati niki lak padha wae rebutan mati to Gus lire kepiye Kakang Semariso matur kang kaya mengkono nggih sakniki wong maju perang niku sing diajab napa iya napa cobi wong sing maju perang niku sing diajab mung kamulyan kemenangan tumraping kubu ingkang nembe dipun suwitani utawi dipun dherekaken. Berarti antawise ming rebut mati nek wong madeg dadi senopati, mboten ming senopati kemawon. Pupucuke ngajurit uga dumugi pangombyonge ngajurit menika ming do rebutan mati. Wong urip niku sing dinteni napa to Gus kula tak tanglet. Sugiya duwe derajat pangkat bandane sak untuk undung paribasane utawi pintera iso njala langit nyundul ing ngawiyat utawa gampile kula matur nggih niki nuwun sewu bagus lan ayu kaya ngapa ning ujung-ujunging piyayi menika namung pados margi dalaning pecah lah menawi kula angsal hambebela dumateng ingkang Ndara Trajutresna teng pundi to darmaning pambayun utawi Kakang Barep kula sebataken kemawon Ndara Trajutresna menika wong tuwa Gatotkaca Ndara kula ing Pringgondani menika adi menawi hakikatipun dipun pirsani saking mandrawaning manah tegese saking langiting ati Ndara Trajutresna menika kepengin maluyakaken lan ugi kepengin ngluhuraken asmanipun Gatotkaca Bendara kula lan ugi
sagah dados tabuk tawuring yuda perang istilahnya wagedi sebataken truk jatahmu inggih menawi kula angsal matur Ndara Setija menika mboten nglelakaken patining Ndara Gatotkaca sak mangkih wonten ing madyaning palagan menawi sampun kagepuk perang Bratayuda Jaya binangun pramila sukalilaning manah kanthi ikhlas lila legawa ngulungaken jiwa ragane sak kawula negara Traju Tresna kinen ambadali lan dados suliye pringgondani sak Raden Gatotkaca Gus dadose tenggen lelampahan wahyu senopati menika mboten kok rebutan kanugrahan rebutan kamulyan babar pisan mboten ananging rebutan pati umpama kula dadi kakang umpama kula niku dados Ndara Setija di aku wae sing tak maju perang kowe ora sah umpama aku gugur madyaning palagan iki kowe sesuk jumeneng nata pringgondani lan Traju Tresna rengkuwen dadi negara siji nek menggah bapakane Semar niku apik labuh lelabuhane Ndara kula ing Traju Tresna iya yen mengkono apik banget becik banget apa sing dadi karep lan kersaning anakku ing Traju Tresna ya Kakang inggih nenggih niku perkara sae perkara ingkang menggah endahing kawontenan nek mboten dibarengi kalih kalersan saking sak lebeting manah niku dadose mboten prayogi nuwun sewu Jawata sampun matedhakaken kanugrahan kula niku nembe mandhap mawon oh berarti bar landing Pak iya jenengan nitih napa Lion Air walah kaya wis tau numpak pesawat wae kula niku nembe mawon nglurug adi kula ing kayangan inggih Sang Manikmaya nembe mawon saderenge panjenengan kepareng marak rawuh wonten ing menika majelis nggih majelis Semar Badranaya niku sampun paring dawuh pangendikan dumateng ingkang pun abdi kanthi badan sukma kula sowan wonten ing kayangan sinaosa Manikmaya menika adi kula ning nglenggahi ing tata krama kula menika namung batur kula menika namung abdi dene Manikmaya menika minangka ratuning para dewa ngaten iya Kakang Kanjeng Hyang utawa Sang Hyang Pukulun Bathara Guru kepareng dawuh kaya kepiye Kakang Nayantaka kula niku ngundat-undat Manikmaya lah kok Nagaraja melu-melu perkarane marang putune nganti ndara kula Gatotkaca inggih putra Paduka topeng waja satemah dadi ajur mumur ndara Gatotkaca dipun inggahaken ngawiyat dumateng Raden Werkudara mengkono Kakang Semar larah-larai sejarah lelakon mau inggih keranten kala wau nembe Petruk kalih Gareng kalih Bagong niku mastuti dawe warga ing Banyumeneng inggih Karang Kumpul mriki bilih kedah nyugata rawuhipun salah setunggaling piyayi kondang saking Ngayogyakarta. Wis Pak, pirasa domongke iki wis mlebu ning lakon aja kebablasan. Oh, ora apa-apa Petruk. Wayangan jaman saiki teko digawe sing los ngono wae, ora usah pakem-pakem. Oh iya, nggih. Lah lajeng kados pundi? Mangkeh Bathara Guru badhe maringi paukuman lan pidana. Ah niki lho. Dados mboten panguwasa kinarya gada ning sing salah ya tetep seleh, sing bener bakale tetep arep den. Ah ya iki. Iki aja kalah karo Pak Petruk iki. Ah piye? Bener bakal apa? Ora bakal geblinger ngono wae. Ah iya. Angel golek kata-kata. Mangke badhe dipun gantos kanthi topeng ingkang langkung endah, langkung sae lan langkung edi. Mengkono Kakang Semar inggih sak banjure kewajibaning Janaka ana ing negara Ngamarta sak mangko panjenengan ngawat-awati jenengane ana senopati ana prajurit niku wonten ing Jaban Rangkah lah sak lebeting negari niku jenengan kedah njagi nggih menika Nayaka patih lan uga calon bibit wiji inggih menika calon ratu ingkang sampun dipun janjekake putra Paduka Gus
Semareka den prayitna samuri reseka balik Om Titiani Gandayani Trisonyam Purnama sasi Gilar-gilar ning tengah latar milang lintang Bima Sekti wiji sejati sapa sing mbok karepake lah wonten ing lelampahan wahyu katentreman duk inguni ingkang Raka Prabu Puntadewa menika sampun paring dawuh bilih ger besok yen to pun wis lumintir keprabon jeneng sira niki gawe Prabu Puntadewa dumateng ingkang putra panjenengan nggih ingkang putra keponakanipun Sang Nata Ngamarta dumateng ngarsanipun Raden Angkawijaya kula niku eling lho Gus eling bendara kula ing Plongkowati nggih Raden Angkawijaya badhe dipun sengkakaken ngaluhur minangka dados badal lan uga sulih lan uga penggantos lah nglintir keprabonipun ingkang wa inggih menika Prabu Puntadewa yen ta wis ana tetengeran sabda Pandhita Ratu Tan Kenawolawali sabanjure pacoban uga bakal tumeka Landara ngatos-atos monggo dipun jagi dipun sengkuyung sareng-sareng wiji ratu menika Gus iya Kakang ayo Nyata laruta sang Buddha kuru kula yen namutusa sang Sri yen namutusa sang Sri denawa ngendi yen pancen wani adu arep aja watun nubruk marang Angkawijaya yen pancen arep Bandayuda ungalna dadamu kosek dhisik to kowe teko ngrangkus marang jeneng ingsun apa kang dadi karep lan kersamu
Apa awakmu lali marang panjenengan ingsun? Aku tetuko ya aku Gatotkaca. Kadang werdaku ana ing pringgondani ora wujud denawa kaya mengkono. Nger Siadi. Yen pancen sliramu ora percaya marang panjenengan ingsun, kira-kira apa aku iso ngaturake tetengeran ing tumraping Gatotkaca. Yen pancen sliramu kadang werdaku ayo mara gage. Imbangono. Apa ki? Ndara Angga Wijaya ngendika apa imbangono arep ngendika imbangono katresnanku apa? Wong gara-gara wis rampung kok imbangono lan timbangono kasudibyaning Angga Wijaya Nger Siadi. Iki kadang werdamu ana ing pringgondani Nger. Sliramu aja kaya mengkono kuwi mau. Iki kadang werdamu. Topeng waja wis pecah aduh Kakang Mas. Aduh Kakang Mas. Sepinten kelepatanipun ingkang pun rayi tadah wadana Kakang Mas. Kula boten nyumurupi menawi ingkang wonten ing pengajenganipun ingkang pun rayi menika paduka Kakang Mas ing pringgondani. Lah kok waget panjenengan nandang raga kados mekaten lan uga nandang perkawis ingkang boten sekeca mekaten Kakang Mas. Lelakone dawa banget. Ning sing wigati jeneng ingsun wis disowanke ana ing Kahyangan Suralaya ing pangajap minta pangadilaning para Jawata. Dina iki kanthi badan denawa kaya mengkene aku bakal ngamuk punggung. Ampun Kakang Mas, panjenengan kedah semene sawetawis ingkang rayi ingkang sagah minangka dados tabuk tawiring yuda Kakang Mas. Sliramu ki calon Nalindra ana ing negara Ngastina. Yen to sesuk kapupuing perang Bratayuda Jaya binangun Pandhawa bisa unggul. Sliramu aja ngasi kok babak. Nadyan to kulitmu kabeset aja ngasi. Nalindra ora oleh cacat lahir batin. Jeneng ingsun ingkang minangka dadi kadang werdamu saguh nrabas barising sata Kurawa ananging kanggo sesanggemaning gesang mumpung Wadyabala Traju Tresna wis gawe gendak sikara marang pun Kakang aku wae sing ngadepi aduh Kakang Mas sungkem kula nderekaken jengkar paduka. Mugi-mugi Jawata ngayomi dumateng lampah paduka Senopati Ngastina. Saiki kowe kudu ngakoni yen to Setija Gumanarokasara kuwi luwih unggul ngalao kowe disiadi. Jeneng ingsun bakal ngati ngalake Darma betiku marang Sudarma-Sudarmaku.
Kowe cukup ana ing sak pengkeranku, aja ngasi ana getih ingkang muncrat, aja ngasi ana nyawa ingkang uncat ana ing wengi iki. Mula tak jaluk siadi kanthi lila legawaning ati. Ulungna wujuding kanugrahan Wahyu Senopati kuwi, Kakang Mas. Wis bola bali aku matur marang jeneng sliramu yen to aku iki ora tau duwe pangarep-arep wujuding Wahyu Senopati, ananging dina iki kowe wis gawe cacat marang adimu lanang sing ora bakal ilang selawase urip. Rupaning Nalendra ana ing pringgondani diorek-orek marang kakangne dhewe. Mula saikine tampanana. Wah! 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 Mulat Mas Mara Arjuna esmunya kang kamenungsan kasrepan tingkaing mungsuh unggir siramen mawi tirtaning kesabaran. Dina iki aja ngasi padha dene kadang tunggal terah tanah Jawa, calon-calon bibit unggul tanah Jawa kok ngasi padha Bandayuda. Kula namung nanjakaken dumateng napa ingkang sampun dipun wiwiti dumateng Kakang Mas Setija. Iya bener. Apa sing tak aturake kuwi ora luput kabeh. Pancen Setija kuwi ngambah dalaning kesusu dimen melu. Setija pancen angkahane kaya mengkono kae. Dina iki uga becik ketitik ala ketara. Apa wae sing kedaden ana ing palagan saka sadurunging siniwaka negara Ngamarta kabeh bakal diadili marang para sepuh. Inggih, menawi mekaten langkung prayogi Paman. Kula namung ndederek ananging ora semang nganggo kakehan caturan sing gunem kang tanpa guna. Melu karo panjenenganipun. Inggih monggo kula dherekaken Paman. Meh raina semubang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh kadinetrane nganggo rapuh
Umas tunama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Resi Narada. Punapi Di, punapi. Wonten dawuh pangandika Adik Pramesti Bathara Guru. Apa wae sing wis kelakon ana ing Maracapada jenenge ingsun ingkang matrapi pidana. Menggah Setijo utawa Gatotkaca sakloro. Loro-loro ning atunggal sing padha durung bisa rukun. Nggih. Perkawis menapa mengke mawon perkawis kawula werga menika pancen awrat menawi dipun sangga kanthi enteng, Gus. Pramila kula aturi supados panjenengan kersa midhangetaken apa ingkang badhe dipun aturaken Sang Nagaraja menika nggih Bathara Nagaraja menika. Kulup Nagaraja apa kang dadi kersa kita dene sira agawi risaking ana ing jagat tegesi Gatotkaca iso dadi kilangan topeng waja ajur mumur tanpa dadi pulun bot-bote wong tuwa bot-bote Sudarma pukulun anggenipun nampi penangisipun ingkang putra piyambak nalika semanten Sang Nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna sowan prapta wonten ing ngarsaning abdi nalika semanten cetha pertila kanthi ndawahaken waspa bilih Setijo badhe nglalu menawi boten kasembadan angukup wujuding kanugrahan Wahyu Cakraning Wahyu Senopati menika Bugulun. Pramila kula nyuwun kanthi andhap asoring manah mugia Bukulun matedhaken Wahyu Senopati menika dumateng angganing wayah kula inggih wayahipun paduka pribadi. Kusik dhisik to. Lah kok aku kon kudu manut karo dawuhe panjenengan dika. Ulun iki minangka songsonging nalendraning kayangan. Jeneng kita kuwi ora wenang Murbawasesa, ulun ingkang Murbawasesa ing gumlaring jagat. Lah kok kita teko ngatur-ngatur marang wong atuwamu ya aku. Wisnu utawa Bathara Wisnu ingkang manitis anggane Prabu Sri Bathara Kresna semono uga. Mula dina iki wis dadi kaputusaning rembag ana ing kayangan Suralaya kene. Nggih. Lajeng kados pundi Adik Pramesti Bathara Guru? Kakang Resi Narada kula aturi panjenengan anggantos topeng waja kanthi topeng prunggu sari supados Gatotkaca waget dipun sungging kemalih. Pramila kula suwun dumateng panjenengan supados andhawi ngawe dumateng Bathara. Bathara sinten ya? Suwe ra patek krungu e. Nggih pokoke bagian ngelas karbit lan sapanunggal ampun sembrono Kakang. Bathara Ramayadi supados matedhakaken wujuding topeng prunggusari lan marang jeneng kita Nagaraja inggih kasinggihan wonten dawuh Pukulun jeneng kita bakal nampa pidana ulun bakal natrapi pidana marang jeneng kita dina iki uga sira kudu njaga ana ing bumi nganti tekan tumekaning besok aku bakal paring dawuh yen to wis purna. Reksanen bumi iki. Reksanen bawana kaya dene kowe ngreksa marang kaluputane putumu. Inggih. Menawi kepareng medhar sabda Pukulun napa ingkang panjenengan dawuhaken. Kok kula kedah ken njaga bumi. Kados dene njaga kelepatanipun putu kula inggih Setijo Buma Narakasura. Ya, pancen bumi kuwi panggonane
Wis benter. Mula tak jaluk supayane awakmu kususe ana ing laladan Karang Kumpul Banyu Meneng Meranggen Demak Jaganen. Inggih kuwi pidana ulun marang panjenengan ceneka. Inggih Bukulun. Kepareng nyun pamit madal pasilan dipun. Lho sing ati-ati. Ajeng rasaken Bandayuda dumateng ingkang pun rayi. Inggih Gatotkaca lakok panjenengan teka nyandhet lampahipun ingkang pun putra. Kowe kudu percaya marang sing jenengane Pesti Setija. Dina iki bapakmu aku lan eyangmu ing Nagaraja wis nglabuhi marang jeneng kita anakku cah bagus sing Traju Tresna ananging mesti Ndara Kresna ke gak arep golek info kata-kata. Ben ketok gayeng, ben ketok angker, ngono ya, Truk? Heeh. Liar ngandani anake kuwi, Gang. Heeh. Ayo njaluk obo karo kanca-kanca yoga kae opo kira-kira kata-kata sing anu. Heeh, sing paling apik, heeh. Gawe closing statement ngono ya, Truk? Heeh, ayo. Ya paling ora ki jenenge wong tuwa, ki wis nglabuhi karo anak-anak polah boko kepradah ning pancen wis ora takdire. Kae lho gong sing cuk metu-metu ning nggonku wetes ki apa gedhening anu ora iso mbedah kutaning Pesti ki piye kae Wah? Ndara-ndara yoga ki kae umpan to ndara-ndara yoga. Kae malah regang saran kae kapok kowe nek ora lek. Piye? Beli duku. Krenteke ngati. Ora iso bedah kutaning Pesti ngono kae, heeh. Ya Truk, wah jan mesake Ndara Setija ki jane tulus ya Truk. Heeh. Ning pancen wis tinegdir yen to Ndara Gatotkaca sing kayane arep oleh ora seneng ngrungokke glanyungane para punakawan kae Setija. Inggih. Sesuk meneh janjine ramamu yen to Jawata bakal matedhakaken kanugrahan jenenge ingsun iki minangka dadi titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu tak golekke dalan meneh ngono Setija nyuwun pamit.
adalah Nadyanto dosamuka wis ora ana ananging iki lho sukmane dosamuka aku gagal nyulik Dewi Sinta nalika semana nggih bakal tak tumpes kabeh keturunane Sri Widawati. Adalah iki to bantenge negara Ngamarta. Wah, sapa iki? Ana swara tanpa rupa. Wah. Pancen kowe ora prayitna iki. Sukmane Dasamuka bakal ngamuk punggung ana ing negara Ngamarta, mati dening aku. Rupane Nalendra ing Ngalengka diraja. Wah, wis nyumurupi marang panjenengan ingsun. Ucap kacarita nika semanten. Raden Werkudara angesti sedayaning pusaka lan ugi guna kasantikan. Eling-eling nalika semanten wonten lelampahan kalebet utawi kepanjingan sukmanipun Kumbakarna pramila waget nyumurupi pewujudan lan wewayanganipun nata Ngalengka Prabu Dasamuka. Sigra den sipat barat pontar kaprapal satemah dados lan ayom-ayem tentrem wonten ing laladan negara Ngamarta. Wah! Enggak! Wah! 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 Suwanke ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa muga-muga ana ing laladan kene paringi slamet wilujeng kabeh. Begegek ugek-ugek pun enten sasmita bilih
sampun badhe manjing wonten ing adzan subuh ngaten nggih Gus. Wah, iya. Pun ndonga sesarengan diprihatini sesarengan muga-muga sedaya kawula wonten ing negari Ngamarta paringi slamet sedaya lan uga napa ingkang dipun seja saged katekan penjangkane ngaten nggih Gus. Wah, Kakang Semar iya. Sak banjure keranten takdir menika sampun katitik wonten ing astanipun Sang Raden Gatotkaca inggih pun putra. Sakniki sumangga sesarengan donga-donga dinunga mugi-mugi negari Ngamarta paringi ayem tentrem mekaten nggih. Atur kula ngarsanipun sedaya warga masyarakat Karang Kumpul. Kula sak rencang nyuwun pamit lan ugi ngaturaken agunging panuwun. Kathah lepatipun nyuwun agunging pangapunten nggih Ndara. Wah, Semar iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.